napa sing dikersake? Niki butuh pendamping wedok tenan napa abal-abal? Abal-abal. Weh, ana sing selera kowe ngadeg cah kene ta. Pak Kades ki selerane. Nuwun sewu Mas Gareng. Anane bapak-bapak lurah nyuwun abal-abal mergo ibu-ibu lurah nderek sedaya. Oh, ngoten nggih Bu, ampun kuwatir Bu. Niki wong caloro mboten iso digarap kabeh kok. Pun. Tanpa resiko anti meteng. Waduh. Sugeng dalu, Pak. Nggih, dalu ki. Sugeng pitepangan kula apri, Pak. Nggih. Oh, nggih. Menika kalian Bapak Lurah pundi menika? Niku Pak MC. Kula. Sing Pak Lurah ki mau Pak MC. Oke, MC to. Ora, kaya lurah. Kuwi Pak Momong cucu. Napa niku? MC. Oh, ngomong cucu lho. Nggih ditulke to, Pak. Kok terus lho. Lurah apa? Sapa le ngomong lurah Gunung Budak kok. Aku rono ora kepethuk kok. Gunung Budak iki ngono apa to Pak? Apa ya nggon kuliner, Pak? Nggon ngonoan. Berarti seraning tandurane, Pak. Hah? Dari Gunung Budak iki. Ora tukul Pak tandurane ora tukul. Tukule iki ya nggon budake kuwi. Sugeng kersakaken menapa siasipun Bapak-bapak kepala dawuh saking Mbah Lurah Caping Gunung ngoten. Oh ngaten. Nggih. Caping Gunung. Nggih. Ning jegleng nih Pak. Niki lho kula. Nggih no. Gaman makan tuan. Aku jenengan ki dadi wong lanang kudu le perwira. Perwira, sembodo. Kudu le sembodo. Sing lanang ki ora aku tok kowe barang ya lanang. Lah iki le ngadeg ki lanang kabeh. Sawangan kok lanang. Wes jebul kok ubi rambat. Ubi jalar. Nggih. Ya, monggo. Saben bengi nyawang kona Nek ndi? Kowe iki lho jengleng kowe. Iki ngenteni aku to? Nggih lho. Aku ki angger dinteni malah suwe. Iya. Mbok kaya pas limbuhan moto ndak gentung-gentung. Ora sing ngendang gitu. Nek mau kan jenengan manut sing kendang. Mau sing ngendangan Sartono. Hartono. Mau sore Hartono wis bengi ngene iki Sartono. Lha kuwi wong sugih lho, Pak. Kok angger para esuk Sargula. Monggo. Ning nyuwun sewu lho, Mbak. Nggih, pripun? Jane Caping Gunung niku ora Mbak Mufidah to. Nggih, kalau sampun. Yang suaranya menggelegar. Lah gitu. Tadi sudah. Oh sudah. Pak, Sudah dereng rawuh mesti. para esuk mboten entuk Endo Kusuma. Dipun telasaken. Kula ngertos panjenengan mlipir niki. Menika ugi panyuwun Caping Gunung saking Mas Pujiyanto WMC. Gendeng rawuh matur nuwun sanget. Siapapun dalangnya yang penting wayang. Jangan. Nggih, Pak Mudin Suko matur nuwun sanget. Menika Mas Pur Dinamo tasih mirsani lumantar YouTube. Oh iya. Ya mangga. Ya. Pak. Yen majang mung karo janur Apri genti sing jegleng. kuning Jegleng Kang Gareng.
iso rono. Kowe anggere ra iso rono tak. Rono. Aku gur ngetutke laku ning iki kok, Pak. Laku ning apa? Slamet ki lho. Ora, iki apa kompas to? Lah Slamet ki ngejak rene pengen jagongan Romo Kidi. Oh, ngono ta? Golekno Remi, kan Remi ngono. Romo Kidi karo Slamet to. Belum enggak rene pengen jagongan karo Wagina. Oh iya. Wagina bubuk. Oh dijengglek kok malah wedi ki. Ora wedi piye? Wongune bahagia to, Pak. Jengglek iki pisan wae cukup. Lah aku hiperaktif kok. Nek wong lanang pasif, wong wedok kudu sing aktif. Nuwun sewu Bapak Kades wonten ingkang saged nandangi menika monggo. Kula namung nderekaken mawon. Apa sampeyan wis mejen to, Pak? Ora mejen apa? Iki lumayan kangge tombo kecut saged ngene. Kok tambah celek. Blenger. Mangga, Pak. Kembang wae waton gunung Siap lho, Pak. Jare pisan to kok njaluk neh. Ngene iki lho anggar pengendang ora gawanku dhewe ngene. Oh, pengendangmu. Wong edan. Kalau mau kene mandek kalau malah nambahi. Isin dipersani kades. Muridé Hartono. Heeh. Loh, Hartono isih urip ta Hartono? Tak kira wis mulih. Kowe ning kene iki ora kon nonton tok. Kowe yo jegleng bareng. Ayo. Menawi gentosan bawa bapak-bapak Kades. Bapak Kades to ya. Oh, mboten sarepot-repot. Allah. Kok rembukan kowe Arep urunan. Oh, ngoten nggih no kedang. Alah, Pak. Allah, Pak. Pak. Iku seswedok, Mas. Hah? Diapri. Nggih, sembah nuwun nggih, Pak, nggih. Sembah nuwun Bapak berkah. Pak kula nggih wedak. Hartono duitku baliar. wah iki Berarti ra ikhlas mau. Nah, ikhlas. Oh, alah Pak, wong pun dagelis iki. Mangga, Pak. Meleh Pak, alah ya Allah, matur sembah nuwun nggih, Pak. Allah. Pak Sardi iki ya iki piyayine. Pak, mosok bathike anyar kok ngliwati aku. Pak Sardi. Sing nimbali jenengan lho, Pak. Lah iya Pak Sardi, alah Pak. Oh. Dereng lho digeleki jenengan. Alah kek ditututke piro iki? Oh, nak kekadian pun Pak. Kak Ungu, liyane abang kok wungu. Aja umak-umak makane, Pak. Lagi iki lho ana kades kendel ya lagi. Liyane 100 kok 10 dhewe. Kendel penting ikhlas. Ikhlas. Lah nek kendel ora ikhlas mending sithik nek Ya ikhlas. mending aku ora ikhlas ning akeh. ning gambare ketoke padha niku. Padha pundi? Kalian jenengan no. Nanti pada pahlawan Ya bangga. Bangga no kudune bangga. Lumayan. Pak, alah Pak Sardi repot-repot. Wah, lumayan. Lah iya. Ya lumayan buat jajan nasi kodok. Kok ya? Kowe pengen kowe mesti. Kok ya Pak Gareng ki 10.000 ne ya diopeni Ah, ya. ya ora tak keke. Nggo tuku Pampers. Ben wis. Aku lila lamun kelangan ra keketut. Pacitan sarwi Baru operasi lho. Jena
Pas. Tibone kaya gluduk. Wak prok ngono iki. Biasa jengleng kok mako pitik memeti ngono kowe iki. Angwe dhewe-dhewe to, Pak. Iya nganu gawe mareme sing nembak. Aku nek ganas ora iso, Mas. Oh iya to. Min. Apa? Di antara Pak Kades kuwi Nggih. sing kira-kira sing mbok taksir sing ndi? Ingkang ngagem bathik pethak. Iya po. Nggih. Ora. Kok naksire sing bathik putih napa? Ya ini yo kejaba ganteng ketoke ngayemi ati ngoten lho. Oh. Pak Kades nggih tombo mendem enak niwak. Lho Mas, tambah umur kira aku serang grangsang banget to Mas. Iya. Wong urip ki kapan golek tentreming ati. Iya bener. Sing nuntun aku dalaning swarga lho Mas. Oh, panjenengane Pak Kades kuwi. Oh, pengen diasinke, Pak. Maksudnya ngareke kebenaran lho. Kosok. Dadi engko nek jejer Pak Lurah karo anu no. Karo budrek no. Ora buluran nek karo kowe dadi budrek. Mangga, Pak. Panas udan Mas Gareng jenengan nyuwun pirsa Mas Gareng Nun. Kok sese ketularan Mas Harto. Nah, aku sing kendani kendangane mbok caturan. Piye. nyuwun pirsa kalih Pak Lurah niki digarap cara nggrobokan napa Nggih. Mudeng mboten. Versi grobokan napa versi pundi? Cirebon. Cirebonan apa Pripun? Seragenan. Seragen cokek ngoten. Oh, seragen cokek. Oh iya. Menawi seragen niku selangkung. Kok ya mesal lho. wis Maksudnya iramane iki lho loro setengah. ora kok irama selawe iki apa eneng Loro rangkep. ora eneng loro rangkep lho iku selangkep kok loro rangkep Padake sepido. Agar ana wong kancane golek tambahan geger wae. Mangga, Pak. Panas udan panas aling caping gunung iki ngopo kuwi Ora dijenglengne ta? ora manut aku no sing ngendang Oh iya ya. Aku dudu pimpinan grup kok. Kendaline panggung ki rak dalang. pimpinanmu marai pimpinanmu Gatot Saminto mangga terus Mangga, Pak. Natyan wadon sarto lanang Swantenipun mateng nun sewu Pak. Panjenengan ngemsi niku nderekipun pepadi napa ganas sekali? Ganas siji kok ganas sekali. nggih nderek napa niku permadani Grobogan. Niki lulusan tikar niki. Kok tikar? Iki permadani iki mung kloso iki. Udu permadani karpet kuwi paguyuban MC Apa permadani ki apa? paguyuban pambiwara niku lho pranata cara. Iki nggih lulusan permadani jenengan ki ampun. Apa? Niki Mangkunegaran. Kula kebon pasinaon pambiwara Kraton Surakarta. Wah, Kula ya MC pinunjul. Oh, elekke. Nek kalau kula nyepelek Kowe yen MC ken jejer kene. Wis kono kudu iso nandingi suarane iki. Ayo. Wilujeng dalu, Bapak Ibu. Terus ke. Ayo. sakmono. Ora iso.
ketokno aslimu. Ayo. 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 Sastrane lho, Lek. Hati-hati lho. Wilujeng dalu, wilujeng pabanggihan kalian prokonco seniman kerawitan Mustika Aji. Laras. Mustika Aji. Mustika Laras. Ingkang nderekaken Ki Tantut Sutanto saking Kitha Klaten Bersinar, ugi nganti Sorawati Princess Aprilia dalasan Sugimin. Bener toh, Pak? Anu ketoke modulasine iki mau mantep lho. Bareng tekan kene iki ndredek Bali wedok meneh. Monggo. Napa mang trans kejenengan? Boten mawon. Saya nyate kok nyelatayan lho. Lah nggih, nyuwun sewu ngendikane Pak Lurah lho, sing entuk saweran jenengan. Nggih. Lah mosok ora gelem entekke. Nah, Laske suara gede aja kalah. Swara lanang, swara lanang. Mas MC. Ayo, suara. Nggih. Wes. Inumane banyu Gendeng. Aki. Oh, nek nyuara lanang begagah kok, Pak. Ngok ya to. Cobi-cobi diambali ketoke kok megagah Mas swara lanang. Nak dapet sikile dirapetke pripun? Niku nek nyuara wedok rak ngempet tole. Nggih. Nah. Coba diambali swara wedok ben ngempit. Inumani banyu. Begagah oleh. Nah, Ngempit. Mengke senep no, Pak. Se. Nek mledhos Teorine agar cilik iki dikempit. kempit. Nah, kempit. Coba zaman. Duh. Piye bledos, Pak? Tus. Nggo pakulinan, Kak. Alah, Enak, entek-enak. entek. Entek. Wis entek tok, wis entek. Wis entek kok kon ngentekke. Ayo. Blak kuntak. Dek. Iya. Mustika Laras. Mau kalian beksa Bapak Kepala Desa.
Mbak Lupi. Nah. Nah. Jelung. Lah iki to. Bareng Lupi ngadeg ki kok kaya goyangane 6,5 skala Richter. Wur. Monggo Bu Lupi ngastomik. Saiki Mbak Lupi iki ndek paguyuban lho, Pak. Apa? Aku lek min kan ndek paguyuban. Jenenge Pancali. Pancali. Paguyuban Yar. Nek Mbak Lupi ki duwe Apa? Rojali. Apa ki? Rombongan janda lincah. Oh, tak kira Jandalia. Akar ngomong ngono ra Ya sih. tekone dhewe kok ya. Sik to sing mbok rembug janda iki sapa? Kamu no. Sing ngomong sapa? Lah wis durung. Urung. Oh, terus ditawake. Ndak sore bar konangan. Oh, iya. Sakit. Monggo Bu Lupi. Bojone aku wis ora tau mendem saiki. Mendem paling ya karo kula, Pak. Engko lak ya ngene. Ya piye carane? Tak kurang. Monggo Bu Lupi. Ayo Mbak Lupi. Sekar bisa Hei. undangan desa. Jelas. Ya. Suwuke. Sampun. Sing akeh moh nek sithik. Alhamdulillah. Ora Lupi iki sinden apa Bang Titil kok narik iyah ngene iki. Loh, Bu Sinden ya. Sinden ki kudu. Ora adil loh. Oh, Bo. Ora tanggung jawab. Sinden ki kudu njaga wibawane. Pidatang Sing lho alus. diparingi. Aku nek rombongan Pak Lurah ora tau alus Pi, aku. tak kei 100 ning janji lawangnya aja dikunci ya. Arep ngapain? Matur nuwun Pak Lurah, Pak Lurah. Wonten Pak, Kecamatan nuwun, Pak. Loro. Sembah nuwun nggih, Pak Lurah, Pak Kades, sedaya kemawon. Matur. Lah ya ki ora tanggung jawab kok seneng ngomong ngono wak cegat nang jaba. Kowe iki sinden apa gentuh jane kok? Separo, bentuk. Oh, Pak Lurah kok Ora tau ditantang. paruan. Oh, uripe Lupi paruan to. Mugi-mugi Pak Lurah, Pak Kades sedaya tansah pinaringan Sehat dirgaya sedaya. suwa sehat selalu. Lu pikir ana sing diwedeni kok piye to ki? Terus pundi? Iya tok kok. Sok Nggih. Ora kuwi jane sinden apa celengan to kuwi? Menika pamundutan Mbah Lurah. Hah? Pak Gareng kasuwun nyanyi dangdut. asik masuk. Lagunipun apa Pak Sarti? Keranda Cinta. Judule Bandus. Keranda cinta. Kuwi jane nyanyi apa ngalup? Engko bar keranda cinta maksudnya siksa kubur. Sak sedulur to kuwi. Terus bar kuwi sebujur bangkai. Lagune Roma Irama kabeh kuwi. Oh, terakhir neraka jahanam. Oh, kok Iya. kula blakan Pak Kades yen lagu dangdut kula mboten iso liyane dangdut napa? Nggih. Nggih. Nate buka TikTok jenengan Kok saged. gek TikTok-e Gareng Tralala, Pak. Nggih. Nek Pak Gareng niku 1001 malam 1001 kathah Pak. Yen kula dangdut kula mboten kadosipun dereng nate, Pak. dereng nate Pak. Nggih, nek liyane dangdut, liyane Karanganyar nggih. Titit tuwit ngono lho. Sing ngersake Pak Lurah tunggak nganggo titit Oh anu tuwit. Tanjung Perak lho Pak. Tanjung Perak. Mosok wong Semarang ra iso Tanjung Perak. mosok kerendat cinta. Ya Mosok wong Semarang ora diganti iso. titik. Tanjung Perak aku ora iso, Tanjung Masok Semarang ki. Oh iya, Ding. Kondo ra iso dadi parani keman to sampean. Iya. Titit
duit. Sik, tintingane ben ditinting sik kok nekat ae lho. Teguh, ndanglis teguh. Teguh apa? Jenenge Teguh Suwahyu. Titik duit damar mati muli Siti lunga pasar sapi mati semar mendem do re mi sol jeneng total keal Wah, kelingan Wijaya Laras ngene iki. Miring. Miring kok iso miring lho Mas. Aku tau muni miring, bojoku jawab miring dhewe. Mire tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Asik. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Om Wadi itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, sambil panggil taksi kita sorak bersorak. Si kok aku ngundang Lah jane nyeluk kancane. Ayo. Minakacung babu koke Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa sama bapak. Pak Lurah endi sing ngecake wau? Pak Lurah. Pak Lurah Tunggak. Pundi cair. Wah, bendarane galak banget kuwi. Oh, bendarane galak banget. Pi. Lawange aja dikunci. Tekan ndi mau? Mosek to Mas sabar. Oh nyebut Pak Lurah. Pak. Apri kok Apri ora sampean. Oh, jenengake wong tua. Senyuwun nggih, Pak. Rezeki ra bakal kleru Pak kaya ketikane sampean. Tibake ora lanang rawe. Barang yo doyan lho duwite. Mas Gareng. Apa? Iki lho Mas. Apa? Iki lho. Oh alah rak sida matur nuwun. Kurang rikat kok Pak. Ya Allah Mimi. Nggih Kok yo ditimbali Pak Lurah kok Bapak yo. sembah nuwun nggih Pak, berkah Bapak. Wong atine resik iki rasah ngongso tok rezeki. Sih piro kuwi? Wah. Ngeten nek Pak wong dadi wong sawung niku nggih. Sejatosipun lumayan. Alah. Kok lagu ran bulet iki. Ate kadi iki mau. Minangkacung babu koke Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong piul jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak tapi laut. Sampun. Aduh, Tuh. tibake ning Tanjung Perak ki ragate murah. Ketoke lega. Sampun. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Culke to Pak ngono. Salaman kok ora dicul-culke karepe iki piye? Ya mbok menar dadi Bu Lurah kowe sesuk. Iki piye to kene iki lurah bobor. Pak, ampun niku. Culke to Mas.
Pak, ampun niku niku pun expired lho, Pak. Mas Gareng, aku itu punya cerita sama Pak Lurah iki lho. Oh iya ta. Lah aku dek ben nyalon lurah ya kancane iki kono dadi aku rak dadi. Lah ler kono Syukur. upamanya dadi warga nek Mbak Lupi kono nyalon lurah ya percaya, Pak. Ora percaya ora tak pilih Lupi. Matur nuwun Pak Lurah. Nuwun nggih, Pak. Matur nuwun Pak Des, matur Nuwun nggih, Pak. Matur nuwun Des. Nuwun Pak Lurah. Katut. Sasane lho nyawang. Kaya ana daya gravitasi tarik meneh. Apa elek? Mosok Pak Kades ya magnete apa piye? Wah, matur nuwun iki sing jenenge Gayeng Regeng. Nggih. Merga panjenengane Pak Kades do gelem jumeneng. Punggawa praja tesih nenggani nggih Mas ngantos kali. Anu Praja Ngamarta. Terjane nek pun kersa minggah panggung niku rak pun seneng. Nggih. Ora usah dadak ninggali ngono kuwi rak ya piye Iki to, ya Pak? gergur rerangken kok. Oh lah. Dadi wong mbok aja munawar. Lho nek bacot Munafik kok munawar ki lho. Mung rerangken. Niki mau kang dereng jumeneng Sing enten dereng jumeneng Mbak Yuli kalih Mbak sapa kae? Anis. Mbak Nawang. Oh iya ding ngono. Kok aneh. Mbak Nawang kalih Mbak Yuli. Oh, iki nganu ya. Lagu. Alah wedi ngopo tok ngono. Oma, Aja mbok cedhai. Ora ana lenge. Lah arep lebar marani tunggak jati. Ya mengko Mbak Yuli karo sapa kuwi? Mbak Nawang. Mbak Nawang. Nawang ki lagu lawas ki. Ya ning Nawang. Nawang. Kusik ki mau Wis aene lho, Pak. Nuwun sewu. Ora ketang sak propirane menehi kesempatan kalih Mbah Pacul wau Mbah Pacul. Menawi tesih lenggah nek Mbah Pacul. pun nggih sampun. Nggih. Oh tasih nggih monggo Mbah Pacul Mbah nyuwun Pacul. ngapunten saestu. Mbah niki le. Monggo Mbah. Nggih. Wonten wekdal lan papan. Monggo Mbah Pacul. Monggo Mbah Pucal. Pacul. Pacul. Abri kok wis kati-kati. Ada. Badhe kalian piyambak napa kalian kanca? Turmin. Mbah Turbin. Turmin. Kupingmu lho pris anu jenrot. Tak kira Mbah Turbin. Matur nuwun. Wah, tasih nenggani matur nuwun, Mbah. Pripun. Matur nuwun nggih Mbah nggih, nyuwun ngapunten nggih Mbah. Mriki Pak, mriki. Sesuai dengan janji kula kala wau menawi panjenengan ngantos gara-gara kula caosi wekdal. Nggih. Mbah nggih. Matur nuwun, betul Ker- apa dalang Kersa. niki Mbah Turmin, Mbah Pacul. Nggih. Nggih. Penggihane nggih adol pacul, adol larit. Oh, Kathok ngaten. ucul karo kedon jerit. Oh, ki nganu ki. Mbah Pacul dodol arit, Arit. kathoke ucul. Kedon jerit. Waduh, ora kathoke ucul terus kecepit. Ucul kecepet itu terus piye? Lah diunggahke meneh kok. Terus kan aduh. Au. Nggih, lan dalemipun pundi? Pripun? Griyanipun pundi? Waduh, kula tinggal wae urip, Pak. Dagel iki. Syukur wetok tanding kowe Pak. Iki upama ora cedhak omahe tak ciak iki. Kene takon serius ya ngono malah upama ra di rumasane keong napa? Ya ini salah golek pertalit. Nggih. Matur nuwun ugi kalian Pak Doto Bawono, pepadi saking Surabaya nggih pareng mirsani lumantar streaming. Wah. Nggih. Nggih. Mbah Pacul badhe nembang napa, Mbah? Nggih, niki Mbah Pacul lajeng bawa Nggih. gendenge Bawa napa? Onang-onang. Wuyung karo Pak. Wuyung. Onang-onang, Mbah. Nggih, Oh, nggih wuyung. kula Wuyung. sing nggih wuyung. Wuyung. Kula sing bawa Mbak Epri sing Mbak Iblis, Mbak Iblis. Mbak Iblis. Mbak Iblis mungkin. Iblis. Mbak Epris.
Mbak Apri. Nggih, Pak. Sing nyanyi, sing Nggih. Lah pelenange terus makmak kalah. Mbah Paula ra yo nek. iki karjane Mbah Pacul piyambak mungkin nek enten bawa ngrumpaka bawa piyambak. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Tatik ten piyambak, Pak. Nggih, Mungkin utatik, monggo. utatik kaya pasang togel utatik. Mangga. Loro-loro atiku loro abote wong nandang tresno Roman Mbah Pacul, cedhaki Mbah Pacul, dimek. Pacul ngapunten niki bawa sanes upacara kok tegak lurus ngeten. Ning kangge ekspresi. Lah kok malah arep jungkel. Sing alus ampun nganu nyekel Apri niku kaya digrumut ngoten lho. Ora frontal to priwe iki. Mangan ratian tika turu ora bisa marem. Ibune kok iki apa? Amung tansah kelingan kenya ayu Duduk wuluh. Swantene lah kan dembok nenen lho, Pak. Kok gocekan kok nenen lho. Alah mumpung kowe musuhe. Entek-entekane Mbah Pacul ya gemes. Jujukne ning ngadeg dudu Zuli lho. Nek sida Zuli karo Mbak Nawang apa. Mangga. Lano. Lah nenek lho sing gawe sampean kok tiba ning ndi? Tiba mengkurep niku mangga. tansah kelingan kenya ayu sing mapan ana ing pojoking kutha pasar paing tibone wangi munggah gunung mudhun jurang ora kesel Pak. Awak kesel rati rasa iki jane opo to, Cah? Kula ya lar kepan. Dandang gula ora pakur mumet to seramuntik. Oh. Niki pacitane Niki campur carup. Oh, nggih. Yes. Bawa caruban. Mediyo no, Pak. Ya mung siji sing tak tresnani. Siapakah dia? Kembang desa asli. Ya Mbak Apri. Empun ta? Oh, Mbak Apri. Rasa. Gong. Iki lho sing Gonge turu. Oh ya bener, sing marake lara gijil kene iki lho. Ketoke wis entek burung ya. Entek nganti sing ngegong turu ki lho. Wardi Suwargi. Malah mudhun iki tinggal mudhun iki. Nyepelekke. Kok tinggal ngetus malah. Nguyo. Apa sih duwe dalane kowe? Alah sing gampang iso sare. Ayo, Sing Mbak gampang iso sare. Yuli. Pak sing gampang iki lho, Pak. Iso sare. Gayenge kok iso sare. Gus talah. Sekecaken lho, Pak. Sekecaken nggih. Lah ya kan cedahan apa? Emak. Ya selak tangi. Emak, Pak. Iya wes. Emak.
Oh, edan. Ayo Yul, wah iki anu Mas nyuwun tulung Mbak kalih Yuli Pak. mawon nggih. Sapa Mbak Yuli Mbak Yuli karo dereng Mbak jumeneng kali Mbak Nawang. Mbak Nawang. Sik Mas, sik. Nyuwun kalih Pak De Edi. Mugi berkahi Pak De. Dono grobokan Pak De. Pak Edi, monggo. Ayo Pak Edi. Monggo Pak Edi. Pak Edi bawa puyung. Oh, wah. Kendang iki. Kuwi pengendang tayub jos kuwi. Nggih. Kuwi Iki lho barane sing diarani asma kinarya Japa ya kuwi Edi. Apa Pak niku? Ram gedhi tenan. Endah tur gedhi. Lah iya Ram ki endah. Lho, sindene Pak. Nggih. Aduh. Ki Mbak Yuli ki Mbak Nawang lho nembe gerbini. Bobrol. Kok bobrol bobot? Ayo wis umur pira, Nduk? Kula 17 tahun. ora ning kok weteng kok 17 taun iki. Kowe iki busuk apa Lah piye? jenengan ki sing takon ki Sing klek. kon salah. Maksudnya umur pira ki Kandungane niku kok 17 tahun. pinten wulan ngono. Weteng 17 tahun lho. Iki busuk keket. Ya muga-muga dadi anak anung-anung gitu. Aja tiru Kang Gareng. Iya. Tiru rezekine wae. Mbak Nawang, cerak Mbak Mimin dikepuk ping 3 sik. Nek tolang. Ayo mangga Mas, ya. Ya mangga. Sik Mas. Kok ngono kok sigit. Garap cara tayupan iki bunang sik ora. Nggih. Kaya Klaten goblokmu. Oke, Bos. Aku nek bose rung misuh ki kok aku kaya Nah, kurang. dengaren Mas Tandu tuh alimen. Biasane misuhe ndridil. Ya mangga, ya. Mangga Mbah Pacul, mbeksa Mbah Pacul. Mustika laras. Mengki mitoke ten napa monggo, Pak De Edi.
surat katon priya rasa tresna padha pinjaluk gendhen cecuk keten sinangga anut irama Matur sembah nuwun sanget. Lopat nyuwun pangapunten nggih Mbah Badul nggih. Nggih, Pak. Sampun Matur setengah nuwun. 3 Mas Gareng Nggih. tak nutuki lakon. Oh nggih Kanthi nderekaken Mas. panyuwunan panjenenganipun Pak Lurah sak putranipun ingkang dipun dhaupaken pinalingkana wilujeng sedaya. Amin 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 Slamet to sing nanggap, slamet to sing mirsani, Amin. slamet to sing ditanggap. Nggih wilujeng Matur nuwun. kepanggih sanes wekdal kanthi Nggih. sehat walafiat. Amin Mas Haji Gareng. Ayo monggo sowan dolan terus. Ayo. Mulat nara sanghara junes mulira kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh dedep didem prabawaning ratri
Sasatara wis mancar kawuryan tan kuciwa memanise nanggep Sri Narteng dalu Kanjeng Ibu ngantos mengkula ngenanggen kula menika ngantos kundur paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu bingeng manah tanpa pamidupi nyemelapi Kanjeng Ibu sampun kundur. Ibu kados pundi menggah rantaman dauping putra paduka Permadi kaliyan Kakang Mbok Bratajaya Ibu. Aja padha saur manuk lelakoning Praja Ndrawati ora kaya sing tok kira. Kula Bratasena, Ibu Kunti piye? Pun ibu wae sing crita yunggir mundhak dadi seling surup. Ya aku manut kawruhana yunggir. Nalika puniput mekaning Stinggil Ndrawati kono uga wis ana kadang mutuwa Mandura anak Anggir Prabu Baladewa. Wong sing gatikake Prabu Baladewa uga kepengin boyongi Nini Bratajaya minangka jatuh kramane Sibure Srawa. Supaya ora nuwuhake dredah mungguh panca bakah ing antarane padha-padha sedulur. Dina samengko calon temanten wadon mundhut bebono sing sapa wae bisa mujudake bebono mau bakal pinilih minangka guru nadi. Bebananipun menapa Kanjeng Ibu? Sapa wae kakadi switani minangka garwa. Kelamun sembodo mujuti bebono ing antarane paesing temanten kudu widodara widodari. Temayu kalebu Dewandaru Jayandaru. Gedang Mas Pupus Cindhit temayu kalebu Dewandaru Jayandaru. Gedang Mas Pupus Cindhit tebok swasa mimah parijata kencana. Kaya ngono ki kegudangane Nini Bratajaya kula. Latnara Sang Arjuna Yasmunira kamanungsan kaserpan tingkah ing mungsu niran padha kadang ing jagat dewa Bathara Destun temen uripe Permadi nanduake katresnan marang kenya nanging ora bisa sesandingan. Kula putraku nggih Permadi. Aja sira ngucap kang kaya mengkono kuwi mau. Sira dilairake ing jagat nitah wujude lanang. Aja demen sambat apa meneh nglukur. Wong kang seneng sambat lan ngresula ki mos jatine luput. Ingkang kaping sepisan wong sambat ki mau padha karo maido marang Kang Pranata jagat. Sing kaping pindhone wong Kresula ki mau padha karo ngremehke awake dhewe. Kula Permadi nggih anakku wong bagus. Biyen nalika sepisanan pun ibu jabang bayimu kang lagi wae tak lairake. Pun ibu terbe kekudangan besok putraku Permadi bisuwa dadi janma utama. Sapriya kang teguh tekade ngungkuli Gunung Waja. Kula dina iki tak tagih wujud ana kegudanganing pun ibu iki kula.
paluga lakun ling lekas lukita linuding kidung kadung kadareng hamomong mangun manah rahayu ing waduh Kanjeng Ibu kadya kinugah rosing manah kula dupi midhanget dawuh paduka Kanjeng Ibu kula prasetya boten badhe wangsuling praja ngamarta menawi dereng saged jangkepi bebono pamundutanipun Kakang Mbok Bratajaya. Syukur yen pancen mengkono nggih anakku wong gagah Bratasena. Siraja nekake adimu permabi melu cawe-cawe murih hingga bisa rampung perkara iki kulup. Babu Kunti iya. Ngestake marang dawuhmu babagan kethek putih sing bisa tata jalma lan lembeksa. Bakal tak budidaya tak pasrahke marang kadangku tunggal bayu Kakang Anoman. Kreta kencana pengiring ratu sewu negara lan sera-seraning bali kencana saka Domas. Bakal uga tak upaya bebono sing liyane ben digoleki dhewe karo Permati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami Kakang Mas. Aja kesuwen hingga mangkat dina iki uga. Kunti buku barep kakangku aku njaluk pamit Kanjeng Ibu saha Koko Prabu Puntadewa parenga kula nyuwun pamit iya ya kula penibu bakal cegadar kelawan guling muga bisa nyembuh marang kasembadaning pengajapmu kula ndak sangone puja mantra yayi muga-muga tansah kalih saka ngirum beda manggih ing sampun Bodho rencana yayi punapa ta mirah ingsun
mongko kantine tumuwuh salami mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam bandhek dhisik raja satriya aja mbok bacutake nggonmu lumaku kene papan pengalapan janma mara janma mati ayo kowe bakal dadi mangsaku yen kowe ora ngulungake ragamu tulung aku njaluk tulung karo kowe ora ketang Panakawan siji wae tak pangane Gong mbok kowe Gong sing utangmu BRI isih ping 40 dipakake macan kuwi mbahmu kuwi kok macan kok iso tot-tot jalma nek ngane-anehi ya Jero lah iya mengkutwa macan aja nganti ganggu gawe nggonku lumaku mara gage kowe sumingkira ora bakal sumingkir mergo wetengku ki mau luwe yen wetengku luwe kaya mengkene iki mau wis ora ana panganan meneh kepeksa aku mangan menungsa sing kaya kowe ya manut tak tadah cara mangsa dina iki ayo ulungno ragamu bakal tak gawe memarek marang wetengku iya tak dina iki ra gelem mulungake kepeksa kowe tak mruda pari peksa parane ramyuan ingkang sasangka kumanyar mangrenggur ning puri mangkin tanpa siring halep ning kang omah Yayi Permadi aja kaget pun Kakang lan Mbak Ayumu kang sesinglonem wujuding
Sardula iki mau Yayi. Iya kadanging pun Kakang adhiku Permadi. Aja kaget rasane atimu ya dia. Kakang Pukulun wonten wigatos menapa dene Paduka Sarimbit merpeki undianipun Tri Paduka kula Permadi. Yayi. Anggonipun Kakang Sarimbit medhak ing krana kepingin asung sabiyantu marang lekasih Yayi Permadi. Kang kepingin dawuh lawan Dewi Bratajaya. Kadanging pun Kakang Sarimbit saguh minangka jangkeping bebana kang wujude paes widodara widodari. Semenaga pun Kakang nanggung kabeh adil-adiling kahyangan tumapak ing dina dauping temanten kabeh apa kang dadi panyuwune Dewi Bratajaya bakal ndak kanthi ana ing madyaning Projing Drawati ya kadanging pun Kakang Permadi. Jagadewa Bathara ngaturaken ageng panuwuning tanpa pamit dene Paduka kalih sampun kersa paling pambiyantu dhumateng kula. Samangka dinggal padinen jangkeping bebana liyane. Denipun Kakang lan Mbak Ayumu bakal tumedhak maning meneh ing besok wanci tumapak ing karya. Nuhun inggih Kakang Pukulung pareng kula nglajengaken lampah. Pun Kakang minta pamit dina iki sembah kula ingkang miring Jungkal Paduka Kakang Pukulung.